Penyanipun Bapak Murmin sepisan malih kunjuk ngadanipun Bapak Murmin redine pamrih handika kaaturaken saking para kadang seni budaya karawitan Wahyu Laras ungeling gending eling-eling nglajengaken momong ugi kunjuk pepundhen kula sepuh saha kadang-kadang ingkang kasiwun nderekaken beksanipun Bapak Murmin kadang kula sepuh Raka Mas Paryo Raka Mas Sukar Adi Mas Broto Raka Mas Rakimin saha penyanipun Raka Mas Waji kula dherekaken murih rancaking wanci beksan saking Prikaca Paguyuban Wahyu Laras jeneng Buyung Audio Oriental wonten Culung Putra Audio Wijaya Production semoga katur Jugeng dalu Jugeng beksa engga paripurna saking Prikaca Paguyuban Wahyu Laras.
sregep sinaune kluwer ati-ati bocah kang wasis pinter maca uga pinter nulis kene abang kono abang abang kok ora legi kene sayang kono ya sayang sing disayang kok ora ngerti foto lanang aku duwe foto wedok ya uga duwe foto lanang besok tak sekolahke yen foto wedok ditokan bae kaya ngene rasane nongkrong noko bodho asale terus Ki kaya ngene panjenengan tresno rino wengi angel ditinggal ireng-ireng motore kanjeng kowe mrene tak supirane yen ati seneng aja memandeng golek ana pundi omahe sawengeling Adilah. kono sing digawe kayune jati yen kok eling disambung ana jogawe melane ati rowe-rowe godhonge telo iwak teri dipangan kucing mangko pajar arep mara butulan buri aja mbok kancing apel lapor dulae kluwer putraku kluwer ayo dhewe besok ngasane ditresnani marang sapa wae boleh diurut-urut madan pisang neng dhuwur meja sekolahe buta huruf napa PC ra bisa maca biasa gawi dewa dewane wulan pur nomo wahyu Sulu Putra Audio Sound Wijaya Production Let's Streaming balung rondo ning kang lopo Sembahipun dhateng ganipun pepundhen saha kadang sepuh kadang taruna ingkang sampun kepareng handharekaken beksanipun Bapak Murmin